Lekas, lekas. Ingkar pengen tayi handoko ya. Kene mencele ya lah. Pun. Jam 8 san. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hada. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Sholli alaihi wa alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Al-Hadits. Wa qala an-nazim laisal yatimul ladzi qad mata walituhu innal yatimal yatimul ilmi wal adabi. Hadirin hadirat rahimakumullah. Kagem maqsudul a'zam boten kakalumpen dumateng para alim, para ulama, para sesepuh, ini sepuh lan haji sepuh ingkang tuhu dahat kinurmatan. Ingkang angka sepindah monggo sareng-sareng kita munajataken, kita panjataken raos syukur kita ingkang lebet, ingkang mendalam keharibaan Allah Ta'ala. Keranten wonten kesempatan ingkang mubarok punika kita saged makempal muwajahah wonten majelis kanthi kawontenan ingkang sehat wal afiat. Amin. Salajengipun ingkang angka kalih sholawat sarta salam mugi tetep kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung, Nabi akhiruz zaman, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sholli alaihi wa alihi. Nabi ingkang lebaraken, ingkang membebaskan para manungsa saking pinten-pinten petenge syirik dumateng
kawontenan agama Islam. Nabi ingkang sababane mboten wonten nabi malih. Nggih saderengipun Taman adicara kawula aturaken. Matur sembah nuwun sanget atas wekdal mausimul awqat ingkang kaparingaken. Senajan anggenipun matur nggih sarwa sami sosolen. Oh ternyata biasanya pancen kakean ngomong. Hadirin hadirat rahimakumullah. Kagem ningkat acara saderengipun acara pengaosan menika kita wiwiti, monggo kita sareng hadiah Fatihah rumiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Khususan Sultanul Auliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu, khususan khosoh ila hadratil al-muhtaram Baqi Ibrahim Sultan rahimahullah taala. Al-Fatihah. Wonten acara majelis pengawas menika saksampunipun acara dipun bikak dipun lajengaken kanthi waosan tahlil Araji lan ugi donganipun kagem acara tahlil inggih punika dening panjenenganipun Bapak Haji. Inti acara medar agami utawi santapan rohani ingkang dipun cepeng dening panjenenganipun Gus Arif Al-Baduri. Lan sasampunipun acara pengaosan dipun tutup ugi kanthi doa. amin. Monggo sareng kagem menapa acara salajengipun acara tahlil dipun mulai. Dumateng panjenenganipun Bapak Roji kasumanggaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله إلى حضرة نبينا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأولاد وذريته أهل بيته وصحبه إليك على سيدكم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asmin habatul anbiya wal mursalin. Waswada wa sallim wa amilin wa malaikatil muqarrabin. Alatina sabuna bil iman al-fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم الخالدين بنا ثم الخالدين ونسأل وسوى وصالحين ومن عمل معجزات المقربين ثم الخالدين فهو kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Allah Syaitan Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa al-hadirin malaikat Jibril Israfil Nuhana Fir'aun Nazim Ali Bidwan Al-Fatihah Ta'ala Syaitanul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanallah wa bihamdihi muslimina wa muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum ahmad. Subhanallah wa bihamdihi tetapan bahwa subhanallah Ya Tuhan Tuhan Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa al-Fatihah Amin. Summa al-Fatihah Ila Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Lulusan jalur sakanya kriya kalang kalikan halikan keberan celana kelimatan yang kelimatan waktu juga berkambulan mulia salam nabi rasul Allah subhanahu wa ta'ala Allahumma rahmatullah bima wa'akum tabata malahum lahum fatihah a'udhu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalna fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanzalul malaikatu wa ruhu fiha bi'idni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq min syarri ghasiqin idza waqab min syarri nafasati fil 'uqad min syarri ghasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalika kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul
وإلهكم الواحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا ثم هو العلي الحكيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أصبر عنا واغفر لنا وارحمنا واعفو عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده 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 حسبنا الله ونعم الوكيل نعم مولى ونعم نصير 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 لا حول ولا قوة إلا بالله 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 العلي العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم إن الله غفور رحيم بسم الله ثم
Semua usaha ini berlaku di luar panjang. Dulu mau sering mau beri komentar kalau anahu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah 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 Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadun Habibullah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadun Habibullah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadun waliyullah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadun waliyullah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syaikul Qadir Waliyullah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syaikul Qadir Waliyullah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syaikhuddin Waliyullah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syaikhuddin Waliyullah La ilaha illallah Al-Malikul Haqqul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wa'di
Amin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'il amin Ibadallah Rijalallah Al-Sunnah Al-Jadillah Lana lillah Sanadodi badalillah Sa'alnakum Dari jurbarajanakum Kabi amrin Qajadanakum Wajudu azmakum lillah Waya Rabbi bisadati Tahabali sadati Bisadati Ayastu abduna lillah Birabil hudi alaini Warahul baini bibaini Wadamsil haidi wa'aidi Binuril wajhi ya Isin Allah gak di parani. Salatullahi maulana Togone Pak Huda. Alam mampir jajana Ramam bihaqi aulana Sabihil khalqi indallah Alawabi salatullah Ala syafi salamullah Bimuhidin khalisna inabad Wahia Allah Maulaya sholli wa sallim daiman abada Alal habib biha khairil khalqil kullihim Huwal habibul ladhi turja syafa'atuhu li kulli hawlin minal ahwali mu'tahimi Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana Waghfir lana ma ya wasi'al harumi Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad Mustafa Sayyidil Mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Walhamdulillahi Rabbil Alamin Maka dari yang bersakit bahwa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah nyantai bah, itu nyantai bah. Wa ridho illahi ta'ala al-fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan ni'amahu wa yukafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li sultanik. Astaghfirullahaladzim li wa liwalidayya li jamal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ij'al taqabbal wa wasilna thawaba ma qara'na al-Qur'anil azim wa ma halalna wa ma sabbakhna ma khawna ma sallayna la sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadiyatan wa sinatan wa rahmatan ajratan wa barakatan samilah la hadratu ruhi sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. ثم إلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء العاملين والمصنفين المخلصين والأولياء والأئمة المجتهدين ومقلديهم والمفسرين والمجاهدين في سبيل الله رب العالمين وإلى جميع الملائكة المقربين خصوصا سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله تعالى عنه. ثم إلى جميع المقربين المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات بمسارات الأرض ومغربها برها وبحرها يمينها وشمالها وإلى آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وأخواتنا مشايخنا ومشايخنا خصوصا إلى الأرواح في جميع من ذكرناهم وقصدنا أهداءهم. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma tafrimna ajrahum wa la taftina ba'dahum waghfir lana wa lahum. Allahumma ij'al lana qudran rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al lana qudran khufratan min khufarin naran wa anzil rahmatan wa maghfiratan 'alaihim wa la jama'al quburi min la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana innaka jami'ul muslimin raiba fi innahu la yukhliful mi'ad. Allahumma thabbit imanana wa nawwir qulubana wa barik lana fi ma a'taytana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anta maqsuduna wa ridwaka maqlubuna a'tina mahabbataka wa ma'rifatak. Allahumma inna a'udzubika min hammi wal khazani wa a'udzubika min al-'ajzi wal kasali wa a'udzubika min al-jubni wal bukhli wa a'udzubika min ghalabati ad-dini wa qahri ar-rijal. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa na'mal alladhi yuballighuna hubbaka. Allahumma yassir lana umurana umur dunya wal akhirah. Allahumma ya yassir lana yassir muradana bi fadlikal wasi'. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanqina biha min jumlah ahwali wal afat wa taqdirna bi jamil khajrat wa biha min jumil sayyi'at wa tarfa'una biha indaka darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jumil khairat fil hayat wa ba'dal mamat. La ilaha illallah al-halimul karim subhanallahi rabbil arsyil azim alhamdulillahi rabbil alamin. As'aluka mujibata rahmat la tatadzan ban ila ghafartahu wala hamman la farajta wala hajatan ya lakari damna qudita ya arhamar rahimin. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa khifdal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fil mawti wa fi ma ba'dal maut. Allahumma barik lana fil mawti wa fi ma ba'dal maut. Allahumma barik lana fil mawti wa fi ma ba'dal maut. Rabbana آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Kalajengaken acara ingkang salajengipun acara ingkang kita tenggol sareng mboten sanes nggih punika sangkapan rohani paungaosan agami saking panjenenganipun Bapak
Arif Al-Bajuri. Dumateng panjenenganipun kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Sadaqallahul azim. Dumateng para bapak alim, ulama, kurama wal fudola. Dumateng sesepuh dina sepuh dusun Taman Bakung ingkang sampun sedo ingkang dene sedo ingkang tansah kawula mulyakaken. Dumateng sahabil bait, sahabil hajah inggih menika bapak utawi keluarga kula ingkang tansah kawula sayangi. Dan dumateng inggih menika para dzurriyyah kula inggih menika mas kula, adik-adik kula, sedulur kula dan sedaya para ibu-ibu ingkang sami rawuh inggih menika dulur kula, bojone Pak Ali inggih menika Mbak Rosidah. Dan mas kula nggih rawuh niku saking Judeg Sirkaton, Mas Japron. Dan iki rencangnya dhewe Pak Ahmad. Inggih menika tiyang Gunagung, sapa jenenge? Pak Epeh, ini kali sinten Mbah? Pak Hirman Tino, subhanallah saged rawuh nggih saking niku Pendopo Agung Mbah Mualim Notobono Jambian, Mbah Slamet, Gus Didi, alhamdulillah rawuh. Dumateng Mbah To Mangunan, Suwiraketa iki. Suwiraketa Pak Ahmad. Mbah To wis ketinggal malih berarti sehat, alhamdulillah. Iki menika Bapak Marlan nggih rawuh selalu setia istiqomah. Wis dumateng Pak Roji tangga kula, ya Pak Karman, ya Pak Din, ya Mbah Pur dan sedaya ingkang boten kasebat asmanipun rahimahullah taala. Kula langsung kemawon. Kula muga dimain nunut nggih menika Pak Didi langsung sinau bareng ngasah jiwa sareng-sareng sing ibu-ibu kalih minum teh rio, sing bapak kalih ngerokok nyantai ngoten iki. Pak Ahmad itu anak-anak ini anu sik iki, dumno iki, sitok-sitok gitu. Pak Ahmad itu iki alhamdulillah niki satu-satu. Niki alhamdulillah para rawuh niki Mas Arif Al-Bajuri didampingi oleh Pak Ahmad Tito. Alhamdulillah beliau sak keluargane sehat kabeh. Mas Arif Al-Bajuri didampingi setia oleh Pak Aris Setia Channel. Saking geragalan mebel kundang, alhamdulillah beliau muga sak keluargane sehat kabeh bi rahmatika ya arhamar rahimin. Insyaallah taala lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi waladdallin amin. Tuleh Pak Ahmad. Oh, itu ana pisane. Pisan ta. Bismillah. Ya sak cukupe lah, penting sandengku dibagi ya ta. Dibagi iki liyane wong wedok mboten napa-napa. Wis niki alhamdulillah nggih rawuh Pak siswanya saking Ngawi. Moga mahasiswa saking Ngawi sak keluargane sehat kabeh. Lancar rezekine digapelake sakabeh perkarane fidini wa dunyal akhirah bi rahmatika irhamar rahimin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Shallallahu alaihi wa alihi. Monggo kita Pak Epeh sinau bareng gitu. Kita ngasah jiwa bareng-bareng, sinau bareng ketinggalan iki. Lan dumateng sing babad desa mae dhewe Taman Bakung sing tapan Syekh Duksena
Baku Kidul Syekh Gandang, lamai dhewe kene Syekh Dugel Sentono. Mugi ridhone Gusti Allah para cikal bakal kon jangkungo ae dhewe majelis ngaji kanthi ridhone Gusti Allah, ridhone Syekh Dugel Sentono bi rahmatika hamar rahimin al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Monggo kita niate ngasah jiwa bareng-bareng, sinau bareng-bareng. Niate sinau bareng-bareng, adipe tambah urip atine kanthi niat qaulan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Dawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Innamal a'malu angi amsae pira amal iku binniyati lan niat kalau Gusti Allah ditambahi thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin minal mahdi ilal lahdi. Jadi ngaji penak, ben gak ngantuk sambil guyon, sambil ngerokok, wis enjoy enak. Anak-anak langsung yo oleh bebas, nang kene yo bebas. Subhanallah, anak saged ramu majelis ngaji, Bro. Bro bejo sing duwe anak. Zaman wis akhir, anak-anak gelem nekani yang langgar, gelem nekani ngaji lho. Iku sing bejo wong tuwane. Alhamdulillah anak-anakku lho, payah-payah itu. Anak-anakku lho gelem nekani majelis Pak Arif Al-Bajuri teng langgar. Wis alhamdulillah seneng wong tuane ketimbang dolan sing ora genah ngoten iku. Terus wonten kitab didhawuhne enten sahabate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabate Kanjeng Nabi iki suila takon datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi nek sahabate Kanjeng Nabi takon dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus takon apa Mas Arif Al-Bajuri? Ternyata sahabat takon. Suila takon datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu. Kapan toh? Dinane Yaumusangah. Dinane hari akhir. Jadi sahabat itu cerdas teko. Kapan toh Kanjeng Nabi? Dino akhirnya kapan? Yaumusangah kapan? Dan niku layarifu ora ana wong ngerti kejaba Gusti Allah pahmati to. Dadi dina akhire ora ana sing ngerti liyane Gusti Allah. Wis tapi bagianku enek tetengeri, enek ngalamate yang musangah dina akhir, dina kiamat enek tetengeri. Tetengeri apa ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Apa tetengeri? Tetengeri yaiku imro'atun utawi wong wadon lan lairnya enggak di rumah. Imro'atun utawi wadon lair anak enggak fil baiti ing dalem omah. Terus dhewe akeh to Gus Bayu ya to. Saiki zaman akhir wong lairane enggak neng omah main dhewe mboten. Ya ning rumah sakit. Ade bukannya ngelone wong mboten, dike tulodo. Bocah sing sekolah, musuh sekolah SMK, musuh SMK, kuliah wis ade enggak ngarani wong. Intine tandane tetengere Yaumusangah dina akhir yaumul kiamah kuwi lak lair ning jabane omahe dhewe. Ana sing lairan ning rumah sakit, engko lak lair Bu nggih, anake diweni wong Bu. Titip ning kono isin karo wong tuane. Kuliah diragati akeh. Sing wedok lak romboke seneni lak ragati akeh. Tapi sing jenenge Gusti Allah wasamingu maha ngrungu, Gusti Allah panggah weruh. Ketika enek remaja sing di luar nikah akhirnya itu ngandut gitu. Dilus-lus masalahnya malah piye Pak Ahmad ngandut ya. Ya handoko niki rawuh niku handoko Pak Aris.
setiap mriki training Han sesuk ngaji kopine diencelekne ya rawuh tenan subhanallah lho. Endi cae? Oh iki lho Han ya. Subhanallah. Iki dhewe iki fotone nih. Pak Handoko iki. Iki dhewe meneh matone. Iki lho matun. Handoko ngaosi lho subhanallah lho. Gean kaya Arjuna lho. Ya Allah. Lah iki lho. Jenenge hidayah Gusti Allah lho. Pak Handoko yugane batun gelem ngaos malam minggu subhanallah Muhammad. Moga Pak Handoko iso istiqomah patekaya. Lah kene wong 47 lho dipatekai padha dongane wali siji. Pak Handoko moga istiqomah ngaji dan marem ibuke Pak Handoko Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Gusti Allah Maha Wasanu Maha Krungu ya midat ngerti. Arep pinter-pinter mbok delele ngamal alamu Gusti Allah panggapir pirsa. Lah piye ketika wis lahiran ning rumah sakit kadang Bu anake sido. Anake sido sing jelas ditekoni karo rumah sakit KTP-ne endi kuwe anak iso sapa. Panggah oh seniku. Terus tatangere yaumul sangah dina akhir dina kiamat niku api-apian bangunan Pak Epeh. Api-apian bangunan zaman wong tuane awake dhewe lho Mas Jakron nggih. Apa enek omah api? Zaman cilane Masku Mas Jakron ora enek omah api. Omahe biyen iki gedhek zaman wong biyen iki. Omahe gedhek iki to Bapak Marlan. Omahe gedhek. Pol-pole iso nembak wis wah sugih. Iso nembak sugih ora iso nglepok, urung iso nglepok. Zaman Mas kula Kang Jakron niku me wong tuwa wis gedhek, engko pol-pole bataka urung dilepok ten Mbak Wiji, urung dilepok. Mergo nyapa? Wong biyen kuwi sing dipikir apa? Selalu ngibadah datang Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Nyambut gawe sakmat yo piye Pak anu Pak sakmat yo ngarane. Piye? Ya sakmat yo utawa sak tetahe. Lah bengi wong tuane dhewe tansah salat malam, tansah netepi kewajibane Gusti Allah, apa sing diperintah Gusti Allah, diperintah Kanjeng Nabi wong tuane dhewe selalu mraktekne tenan. Omahe gedhe bene semente pagane iso ibadah, nyambut gawe samadyane tetep ndongane anak ben mulya anak-anake. Lah zaman saiki mboten. Sing penting nyambut gawe wis sembarang sedilakoni. Bila perlu ada gengsi utang bank gitu. Gitu Pak Ahmad. Utang bank wani, penting omahku apik. Wis anak lewe bayar piro? Bayari. Ngandale bondo Pak Epe. Kurang mesti. Karena piye? Ketika ade nyambut gawe iki kok gur menting nek keluargane dhewe nyoh nak nggih bayar SPP-mu, syariahmu, mek gur ngono-ngono ae. Putra putri panjenengane angel Bu. Untuk dadi wong solehah itu sulit. Mergono nyetak anak sing soleh-solehah kedah telu runtut. Donyane ditata sing halal tenan, bar ngono diragat nyang anak sekolah, adewe kedah nemen-nemeni. Muga anakku seneng SMP didongakne, seneng SMK didongakne, sing mondok didongakne. Lah pomone aku ora percaya karo ature Mas Syarif Al-Bajuri. Cara aku nyambut gawe metenteng nyoh anak tak bayarne. Gak percaya lae ora iso dadi wong sing soleh-solehah. Pancen tenan Bu. Lapanya ade kerja mempeng tok isuk mulai sore sekolah ya nyoh tanpa sampean dongane, sampean wiridne, sampean dongane itu angel Bu. Angel. Soalnya anak jenengan butuh rohaniyah dongane wong
wong tuwa. Jadi guru yo ndongakne, wong tuwa yo ndongakne. Ya fakta membuktikan ketika wong tuwa dhewe nyambut gawe sak madya ning omahe cek gedhe, bata kurung dilepo ning selalu ndongakne anak-anake lho dadi kabeh. Akhirnya anake soleh-solehah nyambut gawe malah iso berbakti marang wong tuwa, iso nglepokne omahe wong tuwane lara iso ngindahi wong tuwane, itu barokah wong tuwa sing ndongak-ndongakne. Ngoten niku. Muga desa kebuka. Tadi nyambut gawe wis digenyang anak, monggo sing wis wong tuwa niki panggah tetep ndongakne nyang anak-anake ben dadi solehah. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu Muhammad. Lah sing nomor 3 nih. Dateng riyamu sangah niku. Min ahlil warisi terusne ora sing ahli waris. Cara sampean ngono Bu. Sampean duwe pondok pesantren ahli warise kuwi, ternyata sing terusnya kadang kudu ahli warise Bu. Wong liya. Saat itu. Jadi itu tetengere yaumul akhir. Ketika ahli warisnya, waya sing terus ahli warisnya, sing terus ini udah ahli waris ibu. Niku naudzubillah min dzalik. Monggo cara pondok mantenan niku nggih. Ini kan kula mantenan. Salam takdim di pengabadian, salam takdim di mateng guru Al-Qur'an Abahala, udah fatung ulum dan sedoyonipun mugi selalu sehat walafiat. Nah, ketika pondok mantenan niku dibuka Kalimatul Ghafur, saya ahli warise. Baik Bahar Abdul Ghafur, harus Misul Manjudi Abdul Ghafur, terus Mudun Maleh, Baik Zubaidi Abdul Ghafur, Baik Abdullah, terus Abah dia. Nah ini kudune ngono niku. Nah ning desa ya padha pae-pae. Ketika pae-pae gadah masjid, iki masjid sing rintis ya wong tuane pae-pae zaman biyen, mudun me pae-pae. Lah seterusnya kudu pae-pae. Terus anake pae-pae tedak durunipun duriyah niku. Jadi adik kudu cerdas, mulai santai ane masjid, asine pendirine kae, mudun yang anake, terus kok kae berarti ki adik malah cerdas Bu. Ikilah tetengere ngalamatul hari akhir. Pokoke ahli warise, supaya terus ahli warise kudu ahli warise. Mangkane adik kabeh kedah ngasah jiwa sinau bareng ben tambah pengalaman. Lah adik gur yasinan terus Bu. Yo kurang pengalaman nih, gur maca tahlil, maca yasin gak ada peningkatan nih. Terus adiwe jamaah bendino, mone maghrib bisa subuh tanpa ada sinau bareng enten yo panggang gak enek pengalamane gak mudah, peningkatan boten mudah ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Niki nganu, berhubung kula nganu Bu. Pirang-pirang dina mubeng, kula mboten buka kitab blas. Niki kula karang niku. Bismillahirrahmanirrahim. Qaulan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki Bu sing dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namung nerusne ngoten niku. Namung hadis beliau Kanjeng Nabi kula onekne ngoten niku. Halaka min ummati Rasulillah niku Bu. Halaka rusak ngala ummati ing atase umat ingsun piye terusane. Halaka rusak ngala ummati ing atase umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki Kanjeng Nabi ngendika kalih umate yang ade kabeh ade kan umate kabeh ade oleh dawuh oleh perintah didudoi halaka ummati rusak-rusak umatku wahai umatku wahai kaumku umatku sing piye cara wong ngene turi itu dunya turidu ngarepake adunya ing donya dadi umat Kanjeng Nabi niku lak santai ngarepne donya rusak halaka ummati rusak-rusake umat Kanjeng Nabi Muhammad sallam turidu ngarepake adunya. Pas santai umat Kanjeng Nabi ngarepne donya, santai lali ibadahe, lali karo kewajiban napa kewan ade rusak. Kena diarani halaka ummati Rasulillah turidu dunya, golek donya tarkul ilmi. Ade wis duwe ilmu,
pondok pesantren, mbuh sarupan-rupan ning madrasah atau sekolah. Lah dhewe wis duwe ilmu kok tarkul ngilmi turi tu dunya. Kaya Pak Ali niku termasuk mas kula. Wami gadah juga Pak Ali niku rawuh alhamdulillah beliau nggih mantenan maul hikam. Moga beliau ora tarkul ilmi, wis panggang ngamal ilmu. Ngoten niku kula seneng dulur rawuh ado-ado ngoten niku. Dadi halaka umat Rasulullah rusak-rusak umat Kanjeng Nabi Muhammad kuwi tarkul ilmi golek donya gur kuwi intine. Ngoten niku muga aduwe dengan ngasah jiwa ngoten iki iso dilebokne kanthi telenge ati ning mana sing paling dalam ngoten niku. Terus aduwe ben cerdas Bu di dalam masyarakat Pak Epe. Ben cerdas. Ya Rasulullah, dewe Gusti Allah. Ya Gusti Allah iki ngendika dateng awake dhewe. Ya Rasulullah, ya Rasulullah diangkat Allah hai Gusti Allah. Ulul ilmu, kautane ilmu. Diangkat karo Gusti Allah kautane wong duwe ilmu, ya Rasulullah darajat duweni derajat. Lah duwe ilmu kuwi kena dige ning donya, ya kena dige ning akhirat. Lah sampai adewe gak duwe ilmu bahaya Bu. Adewe sugih titik lali karo Pak Epe, gurune dhewe. Kata Bu para santri lekas sugih titik lali karo sapa? Gurune Mbah Marlan. Adewe lekas ngalim titik lekas iso ngaji, utawa iso napa? Maido hasanah lali karo gurune. Adewe dadi putra nyambut gawe lekas penak lekas sugih lali karo wong tuane salimna ya Allah. Ade nyambut gawe ning desa lekas nyambut gawe lah padahal ndek utang bank nggih didel ibarate Bu ya contoh. Ngono karo tangga wis lali Bu, wis wani Bu. Ngoten niku. Ngerti yo lak donya iku kullu syai'un halikun illa wajhah. Kullu syai'un sekabehane suwi-wiji halikun mesti rusak. Ade ben cerdas, ade ben pinter. Laksamu barang apa wae ning donya halikun mesti rusak. Mbok kapan wektune ade sugih iso mlarat, ade mlarat iso sugih ngoten niku. Akhire illa wajhah. Angin wajah Gusti Allah. Jadi wajah Gusti Allah gak iso rusak. Contohnya apa? Ading lampai sholat duhur, sholat ngasar, Pak Bayu gak iso rusak kuwi. Ading maghriban, ngisaan, subuhan gak iso rusak. Iku illa wajah angin wajhullah, wajah Gusti Allah. Adewe malam minggu selalu istiqomah ngaji bareng illa wajah gak enak rusak panggah stabil ngoten niku. Lah ngerti ngono ade malah cerdas bener sebenarnya Pak Arif aku mbiyen tau sugih saiki malah ngene aku mbiyen miskin saiki muda dalile niku wau bismillahirrahmanirrahim ngendikane Gusti Allah kullu syai'un halikun illa wajhah ngoten niku. Ini penting. Lah ketika ade wis duweni ilmu neng donya duwe ilmu, neng akhirat duwe ilmu. Aduh Bu, wong ilmu kuwi diangkat karo Gusti Allah. Ulul ilmi kautane ilmu. Ad-darajatu oleh derajat. Lah ade santai gak duwe ilmu, pae-pae dhewe. Iso takaburon ilallah, takaburon ilallah. Iso takaburnya Gusti Allah contoh. Umume manungsa, ade cara duwe mobil apik lho ya. Demen apa ora? Tapi mesti demen to. Lah duwe di mobil apik mesti demen. Ngono Pak Bayu. Telah di ilmu nih nggih biasa ae. Ngerti yo. Pomo mobil kuwi apik lho para bapak, para ibu sedaya. Pomo nabrak tembok lho kuwi. Kuwi kan dadi apa? Rosokan. Rusak dadi rosokan regane sampah. Ade cara di donya ben gak nggih gul-gulan. Cara ade di donya gul-gulan. Cara bahasane wong desa klejingan adewe. La ilmu ora bakal klejingan fidini wa dunya wal akhirah amin. Sallallahu alaihi wa alihi.
Cara dhewe duwe mobil sing regane larang. Regane larang, here mesti larang, mobile boros. Cara nabrake mbok utawa kecelakaan kuwi dadi barang rosokan terus sampah reganemu murah. Ngoten niku. Makane dingin anu nih, tahu dia apa jenenge tupo tulodo awake dhewe. Ben gak nggih gul-gulan masalah bondo lan donya. Cara hidup di masyarakat ning dhewe, mungkin Pak Epeng griyane Bonagung, mungkin Pak Ali main Bagong Kidul, Masku juduk Sri Kanton. Ben tambah pengalaman dhewe ben gak gampang gumunan karo tangga separo, karo bolone ngoten niku. Olah ade gumunan Bu Ade ya susah dhewe. Kae duwe apa, ade duwe apa, syukure ilang ngoten niku. Subhanallah. Wis penting niki paham sedaya, sing penting niku cara duwe bondo aja tinggal gul-gulan, ra oleh yang cara dibahasane kata niku wau dikit nabar agak dadi rasa regane murah. Penting lang ilmu, ora nek murah panggah larang. Niki pun anu Bu, pun jam 09.00 kurang 5 menit kula tampi kedhik malih niki. Kula nyuwun ridhone panjenengan, ridhone sing hadir, kula tampi sabab malih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngan ngabdillah Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Nganin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna sidqa yahdi ilal birri. Inna sidqa satemene ade lakon bener. Yahdi nudune adewe ilal birri. Iki nek anu Bu, nek kene ilal birra, kudune ilal birri. Ilal birri maring kebagusan. Ladwe inasidqa ade lakune temen, lakune jujur, yahdi nuduhne dhewe ilal birri dateng ngamal kebagusan. Jadi maca kitab nggih angel para ibu. Lah iki kitab tulisane ilal birra kan kleru. Ade kudu nggih nahu ilal birri. Ngoten ade kudu dipahami dhewe. Makane ilmu iki penting. Lah manut kitab ya salah kaprah, Bu. Iki jelas tulisane maknane yo nggih enek. Inasidqa yahdi ilal birra. Yo jelas kleru ilal birri. Santai biro diguyu tamatan bodoh adik kewirangan ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Inasidqa satemene ade laku jujur yahdi nuduhne ilal birra dateng amal bagus. Contohnya Pak Epeh. Pak ini jujur mboten gengsi. Beliau bakal rosokan Bu teng Bonagung niku. Kula kenal tasik sewengi Pak Epeh nggih. Kula dijak lalekan Bu. Bar ngisak mulih assalatu wassalamu alaik tarkim. Entar kok patang-pak. Subhanallah. Kok rawuh hadza rahmatum mirabbi. Inna sidqa satemene adil lakon jujur ya dinuduhne ilal birri dateng kebagusan. Terus wa innal birra satemene adewe gawe apik ya dinuduhne ilal jannati maring swarga. Dadi lek adewe wong jujur nuduhne adewe wong apik lah penamu utawa bejo. Terus wa innal birra la adewe ki wong bejo, adewe wong jujur ya dinuduhne ilal jannah marang swarga ngoten niku. Terus wa innar rajula satemene wong lanang layas duku kedue kang jujur, lene wong lanang wonge jujur hatta yuktaba sehingga den tulis nging Allah ana ngersane Gusti Allah siddiqon adi wong temen ngoten niku. Dadi lah enek wong lanang lakune kok jujur Pak Epeh gitu. Kata yuk tabu sehingga den tulis karo Gusti Allah siddiqon ade wong jujur amin sallallahu alaihi wasallam iki. Pane omonge puenak Bu, kadang dadi wong jujur yo angel. Oh kula biar penggawe ora jujur kok. Cara piye Pak Bayu matronton? Piye Bos matronton sesuk padahal iso ora momot. Ya Allah,
Wis muga kula di ngapura Gusti Allah, di ngapura bolo-bolo atas dulu khilaf-khilaf ya Allah. Terusnya ya Allah bismillahirrahmanirrahim. Wa innal kadhiba lan satemene goro yahdi nuduhne sira ilal fujur marang kehancuran utawa ade enggak dipercaya. Terusnya wa innal fujura lan satemene adewe kehancuran ora dipercaya jamaah, enggak dipercaya bolo, lah ade usaha enggak dipercaya bose. Ya dinudune lan nar maling neraka. Loro kabeh ade ade enggak jujur, ade goro lakune nuduhne adewe kehancuran. Wis nuduhne adewe wong ahli neraka, Bu. Dadi ngoten niku. Muga ade kabeh sing teng mriki ahli jannah enggak ahli fuhur ngoten niku. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Terus wa inna rajula lan satemene wong lanang. Satemene wong lanang Pak Aris Setia Channel. Gatir Pak Aris. Setiap minggu Rabu sehat. Yes, alhamdulillah. Wa inna rajula satemene wong lanang liya kedibu kedue wong kang goroh lanang ki mang hatta yuktaba den tulis ing Allah karo Gusti Allah kadzaban ade wong kang goroh ngoten niku. Menika kula Pak Aris gak ate gak wani goroh. Cara bar ngaji Bu ya. Bar ngaji live ngono. Pak Aris Setia Channel Ahmad Tito Gus engko bar ngaji mae Mbak Vita ngopi gitu. Siapa kono? Dan dilalah nggih anu Bapak Marnani. Ya sing melekan muluwe subuh enggak mulai. Lah Gus dia ngapusi we. Lah piye sing omahe ado lho. Jam 12 bisa mulai subuh piye maneh kula ngoten ya Allah. Kula ngapura Paris, kula nyuwun ngapura Paris, Pak Ahmad gitu. Yes ngoten niku ya Allah. Di sini ki anu Bu, berhubung jame pun telas niki tantene pisan kurang sak Bu nadheman gitu. Bar iki mang hatta yutabu dan terus karo Gusti Allah kadzdzab kang goro ade muga salimna ya Allah. Allah taala qala dawuh sapa Gusti Allah subhanahu wa taala Gusti Allah subhanahu wa taala Gusti Allah taala halih mau luhur Gusti Allah. Pripun Masarif Al-Bajuri dawuh Gusti Allah niki dawuh ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shodiqin. Bismillahirrahmanirrahim ya ayyuha he eling-eling alladzina wong akeh ya ade iki Pak Epe. Dadi ngaji kitab ya ngene iki kudu iso ade paham jamaah kudu paham. Ya ayyuha he eling-eling alladzina wong akeh contone sapa ya wong akeh ya ade iki sahum iki amanu kang padha iman kabeh utawa kang padha takwa kabeh kena. Dadi ade cara maos kita iki kudu dingkangko lho Pak Epe anu bahasan amanu cara iman kabeh ya kena Bu. Takwa kabeh ya kena. Ade kudu pancen cerdas sing ngopi ya. Cara tukang pencano ya muga pencah iso nendang mikul malih. Cara bahasane Bapak Marane cara ngelo sapi kan nggih trik. Ya wis pokoke carane dibekuk ampere enggak lorone ampere keneke dingkang kok maca kitab nggih sami Bu. Lah mligi ae bingung lho dhewe cara ya ayo hae eling-eling alladzina wong akeh sapa ya bingung amanu sing iman kabeh iman sing piye ya iman ya sing takwa ya padha dingkang kok terus Bu. Bismillahirrahmanirrahim itu Gusti Allah ya ayyuha eling-eling alladzina wong akeh amanu kang padha iman kabehnya Gusti Allah utawa padha takwa kabehnya Gusti Allah. Itaku padha takwa sira kabeh Allah ing Gusti Allah taala. Ni donjing Gusti Allah Bu. Dewe Gusti Allah Subhanahu wa taala kon takwa badhe. Ade kabeh kon iman ya kon takwa. Enek apa sejatine ade kon iman ya Gusti Allah, kon takwa kabehnya Gusti Allah enek apa? Wa kunu lan ana sira kabeh ade kabeh Bu.
Lade gelem imannya Gusti Allah, gelem takwanya Gusti Allah, wa kunu ono ade kabeh Bu. Mangaso diakina karo Gusti Allah ade di grup nih golongan kang temen-temen temen kabeh. Nah, ade teman-teman sing piye Bu? Ade kudu cerdas juga. Wong temen iku golongane nganu pepe. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong temen iku golongane para Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu. As-sadiqina wong temen golongane wali songo. Nah, wong temen iku golongane para ulama ngoten niku. Ngoten niku. Dadi jawaban niki ya kudu ngolah jiwa tenan ora mek akal pikir tok. As-sadiqina masuk golongan Kanjeng Nabi, golongan para wali, para ulama. Lah ade kudu jiwa santri. Ade santri Bu, ade iso maca Quran apa ora, ade gak masalah, banyak pahame wong biyen teko sakmono, ade men iso mondok, enek sing pedhot kok pedhot ora apa-apa. Ning ade kudu jiwa apa? Jiwa santri. Lah ade jiwa santri manuta dawe Gusti Allah. Atingu manuta sira kabeh Allah Gusti Allah. Wa atingu Rasul lan manuta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baruno wa atingul ulama sira kabeh wal ulama ing pira-pira ulama. Dan ulama sapa wa atingu manuta sira kabeh wa masyayikhi manuta marang dawuh-dawuh guru-guru panjenengan. Baru nyandine Mas Arif Al-Bajuri wa atingu lan manuta sira kabeh wali-walidaya marang wong tuwane awake dhewe. Wis ta senajan wong tuwane ade ora masa Arab ora iso, ade watingu wali-walidaya manut wong tuwane awake dhewe. Ade ora iso, ora oleh ning tatanan taklim muta'alim. Pas bapake ora iso maca Quran, ibune gak iso maca Quran, ibune maca gedrek ora iso. Kita nyunyah marang wong tuwa mboten angsal. Sengalim-ngalim panjenengan iso ngaji, iso sekolah, iso maca, tetep watingu wali-walidaya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ngoten niku penting ngoten niku. Kedah manut Gusti Allah, manut Kanjeng Nabi, manut ulama, manut dawuh-dawuhipun guru-guru panjenengan, manut para ulama, manut wong tuane dhewe. Lah wong lak tau sekolah Bu, ade malah cerdas juga. Adewe karo wong tua manut yo manut, tapi ketika pas sampean duwe ilmu ora manut yo kena. Ketika wong paepeh niki wong tuane ngalim sampean gak manut yo kedosan. Paepeh sange bunagung niki bakal rosok terang-terangan jujur yang bunagung. Ketika wong panjenengan ngalim ngibadahi apik, sampean diperintah apik, dan sampean gak manut yo kedosan, boten angsal. Wong ngamal sing dicintai Gusti Allah apa yuhibbullah birrul walidaini. Sing dimenawa sing Gusti Allah niku ngamal sing bagusi wong tuwa. Wis ngoten niku. Lah sing keduane, la pancen wong tuwa ade wong mursal, wong ora gelem salat. Ngoten niku, ora gelem salat, tumindake wong tuwa gak bener. Sampeyan gak apa-apa. Ibarat ngoten niku. Malah seterane Pak, lah iso aduwe citi baru ning alam donya Pak, Bu, salat zuhur, magrib isya kalem-kalem. Wis dituturi gak apa-apa, anak mituturi wong tua, asal amal ma'ruf nahi mungkar, aja-aja kebagusan. Ngoten niku. Wis barang ngono, wong tua niku cara tumindak elek ade kedah mituturi sak mampune. Tadi perintah barang Allah ade ora gelem ngoten niku. Nek perintah apik gelem ngoten niku. Ngoten niku ya Allah mugi-mugi ade kabeh iki ngapura dosa-dosane ade kabeh. Muga ade majelis ngaji Mas Arif Al-Bajuri tiap malam Minggu terus istiqomah dipun ngapura dosa-dosanipun dan paring ngono ilmu ya Allah ridho Gusti Allah, ilmu ingkang barokah, ilmu ingkang manfaat fid dini wa dunyal akhirah. Muga ade kabeh paring ngono rezeki ingkang halal, ingkang barokah, ingkang kathah ya Allah, ingkang turah-turah katul noto putri wayah adik kabeh. Nonton adik kabeh yang lagi sang Makkah Madinah.
Parang adewe saged nglampahi dawuh guru adewe. Ya Allah, dawuh guru adewe ya Allah. Adik kabeh pungkasan husnul khotimah ya Allah bisiril al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin. Niki mengke dungane pungkasan kita Mbah Yanto saking Ngamunan. Muga kita pungkasi kalian sarang-sarang kalimat tauhid atau thayyibah utawa jamus kalimoso santu. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Syahadul Qadir. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sunan Gunung. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sunan Derajat Wali. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sunan Ampel Wali. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sunan Kudus Wali. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sunan Kudus Wali. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sunan Muria Wali. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sunan Kalijogo Wali. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sunan Gunung Jati Wali. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sunan Kiri Wali. La ilaha illallah. La ilaha
lan gresik wali bisiri al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Kemareng matur Jumat berjamaah iki kula angsal iki apa jenenge? Angsal titipan kuli. Kula gadah rencang Sumbersari pageng Pak Ahmad. Beliau kisah teng Kalimantan. Sameneika beliau teng Kalimantan sakit lambung kalih malaria. Mugi beliau enggal saras teng Kalimantan, mungkin saras enggal putri Sumbersari dinanti teman-temannya dan keluarganya bageng birahmatika arhamar rahimin kanthi ridho Gusti Allah, ridho Kanjeng Nabi, sampeyan Kanjeng Nabi, kanthi ridho para mbah wali, ridho para guru kita, ridho kita sedaya birahmatika arhamar rahimin. Pageng lahul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Lan mugi para ya Allah rawuh ngasaji menika majelis ngaji utawa bareng istiqomah malam minggu mugi kedatangan panjenengan karo panjenengan kula sak keluarga sak kanca lan sebaris menapa-menapa mugi para ibu-ibu diizini suaminipun ngaji ora oleh sinabar oleh suwe panjenengan yang soleh bareng para mbah wali mugi suwe panjenengan termasuk wong sing saleh sing dimene Gusti Allah bi rahmatika arhamar rahimin ya Allah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Makaten ing aturane boleh kula gadah salah kelintanganipun anggen kematur kalau sampun pasami di batas sedaya hidunganipun pengasem menika bagian saking mangunan basa Jawa Durma Jawa. Hadirin hadirat rahimakumullah. Asal saking Allah Ta'ala balik dumateng Allah Ta'ala. Memang barokah menika saking Gusti Allah Ta'ala. Kondur saking majelis taklim saking Bapak Arif Al-Bajuri kanthi manah ingkang ayem tentrem lan jenjem. Nggih lantaran saking panguwasan menika lan tabarukan dumateng Kyai Dugel Sentolo. Kados pundi menawi mboten tabarukan, lha nggih sinten sing meksa? Tabarukan Kyai Mbak punika ngalap barokah ingkang barokah artosipun ziyadatul khairat tapi tambahipun kebagusan. Nggih monggo kita sareng dados tiyang ingkang saged syukur. Napa nggih syukur menika? Syukur punika mboten sanes mendayagunakan anugerahipun Allah Ta'ala kanthi sak sae-saenipun daya guna. Lan monggo kita sareng belajar wicantenan ingkang sae keranten slametipun manungsa menika saking anggenipun mreksa lesan. Lan mugi-mugi kita dipun saeaken Allah Ta'ala kanthi adab ingkang luhur. Amin. Kagem nutup acara kasuwun panjenenganipun Bapak Sugiyanto kanthi rendahipun manah supados kersa paring donga. Monggo kawula semanggaken.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi majidahu. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa tonik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'il wal ahliyafat wa taqaddilana jami'al hajat wa tutahhiruna biha min syai'at wa tadfa'una biha indaka ala darajat wa tubalina biha aksal hayat min jamil khurati fil hayati wa badal mamat. Allahumma sejatine urip mulya ingkang minengku dene Gusti ingkang maha welas asih, Allah ingkang marisi Muhammad ingkang mayungi, malaikat ingkang angseni, umat ingkang duweni, aran manungsa urip wonten ing alam donya. Antuk berkayang maha kuwasa. Jejere uyip mbang sulur. Kayu waringin pitung arah pitung kursi siratal mustaqim slameta ingkang mengkugati jamaahipun Pak Arif saking jale saking estri. Ugi wilujeng ingkang angseni sedaya, ugi wilujeng ingkang andongane antuk kamurahane maring Allah sedaya sumende maring Allah. Allahumma rahbatan sadat anglebur dosa-dosanipun warga kula sedaya ingkang sami rawuh wonten dalem mriki sedaya. Sinaringana pitung neraka kamulyana pitung swarga, ya wali ya Muhammad sabana ya Rabbana malaikat Jibril nyuwun sandang kelawan pangan nyuwun derajat ingkang luhur. Ya Rahim nyuwun slamet wonten ing alam kabeh. Allahumma jati roh baginda Adam. Ya Rahim Allahumma jati roh ibu Hawa. Ya Rahim Allahumma jatine kul hudatola sifatola. Ya Allah yulihum ya hanahum. Ya rahmatmu, ya kudusu, ya rahman, ya rahim, alhamdulillahirabbil alamin. Sirilahumul fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Alhamdulillah. Mekaten rantaman adicara saking kawitan ngantos paripurna nggih manungsa punika panggenane lepat lan lali. Nggih menawi enten kalepatanipun saking kawula pribadi lan menawi enten leresipun saking ngersanipun Allah Ta'ala. Nggih saking kelepatan kula nyuwun agunging samudra sih pangapunten. Ihdinas shiratal mustaqim. Wabillahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.